Andika ugi Mbak Caroline mugi akhiripun bebrayan tansah setia tuhu atut runtut pindo mimi lan mituno saestu dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin amin ya robbal alamin. Suko pare suko tansah serang kadang-kadang Mbak Skara suwanipun Mbak Ayu inna Allah Allah semoga katerang cepenang. Nah, okay. Ing lajaken lalipur dilajuke wolo okay. Nyadong dawuh yeah, no. Pak Wahyuno sekalian Ibu Siti mbok bilih ngersakaken lagonipun menapa iki beda karo neng nggon padesan ngono kae iki soal neng gedung iki yeah. Lajuke wolo nggih nyadong dawuh matur sembah nuwun nggih Pak Wahyuno nggih sampun nimbali maring rezeki mugi berkah barokah pikantuk leliru ingkang langkung kathah nggih. Amin Mas. Ngapunten kelangenan lelagonipun menapa? Saged ngaturaken. Menapa Ibu? Napa Ibu Siti napa? Oh derek mawon. Gayeng napa alus? Langgam napa sragenan ngoten. Napa sragen napa? Sragenan. Sragenan. Nah. Nggih. Kaaturaken. Apa Mbak Ina sragene? Nyun lali janjine mawon sing mayar. Eh, nggih. Oh, nggih, Mas. Bapak nyun lali janjine. Lali janjine iki wis dipesen. Dipesen sapa? Penyanyi tengah kae. Oh, Pak Lurah. Ya wis, Eno. Pak Lurah. Wiso tresno wae, Mas. Ora lali janjine. Iki dawuh, dawuh Pak Pak Wahyuno. Lali janjine, Mas. Wis, aku nang ndure. Ya ning ngisor ndak kepidak, ning ngono wae. Monggo para kanca Baskara Indonesia. Ngisor kembang kene awak ketok ndas kutok malan.
Antara lampu taman sing cilik ya. Anut lah. Apa apa ya? Lanjut. Jan-jane kowe ning ngendi? Soalnya waktunya cepat. Macanan mas. Jadi aku tuh das-das. Kepada yang terhormat Mas Ucek. Waduh, aku terhormat Maturun. Saya dari keluarga besar Pak Wahyono, nyuwun gending sesi deman Sri Huning Klebus. Oke. Sekian dari Pak Teguh. Terima kasih buat rekan-rekan among tamu. Oke. Alhamdulillah wonten bebingah kali doso ugi rokok jarum super. Terus kesek tutup ngundang acara. Oke. Jan-jane kowe nang ngendi? Gelagatmu sajane priyayi. Sebanur Rasul, Wedal Rasul, Kecamatan Bopo Pambioro, semoga. Perawuh kagung miwah putih satu luar ini putih, mekaten pola janipun, pola tua ing budoyo.